kelawan patutan Kanjeng Rama Jaya Dewata. Adedi ngaturaken matur kesuwun minangkane sing lengkong dewe. Astagfirullahaladzim. Ing setengah perjalanan isun kian santang paingan lenak ning pemikiran ternyata ana sing laku citra kelawan isun kian santang sesosok jaman taraning wujude paingan aja gawe batu sandungan ning setenganing dalane isun kian santang bakal taksir nakakan singgumi prasada lebur seketika. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha anta subhanaka inni kuntum minadz zalimin. Allahu akbar. Iyad ba. Saudara-saudara cileng asih kalawan cileng tembalung ning wujude paingan alas kukus ning ragat durung dijamak lawan bangsa ning manusia bakal taksir nakakan lebur sing krataning bumi. Bismillahirrahmanirrahim. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli wa ilaihi turja'un. Allahu akbar. Iyad ba. Ya Gusti Kang Maha Kuasa rupane marga satwa mudun sing durek wiwitan gede kaya maning wujud ning wanara rasakan terusik terganggu ning isun kian santang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allahu akbar. Yad ba. Para kuryang bangsa neng dedemit painganan tanpa inganan panggonan kita mawa bejalan panas paribawane. Astagfirullahaladzim. Ayo dikepung wakul gelar buaya mangapajanan nasi cikang Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli wa ilaihi turja'un. Allahu akbar. Iyad ba. Laksana ilang sing krataning bumi sengaja pengen nuju ananing wahanten rasakan berinak ning pamikiran isun kian santang ternyata ana rajek ning setengahing dalan sing senantiasa pengen palang pati kelawan isun kian santang. Paingan tanpa ingan kabeh bangsa neng ngejin bubar tetawuran gara-gara ning sira sing musik ketenangan aku ya Ilange para datu pajiwita guriang bangsa neng onom ya bahkan para marga satwa sing senantiasa mencekel drap lakuning isun kian santang ternyata kian sing dadi pipitane. lah ngaran aku di bibitan wujud ning yaksa denawa sing gedening bak laksana lumbung pari. alon nusa alon ya Iya sapa setuhune sira
Kian Santang isun arane. Kiang Santang araning sira Iya pangestu dalam. sokondi sira Bocah sing talanggan tungan ya iwal Pulau Kelapa. ana tujuan apa kumalancang ganggu ketenangannya aku lan kabeh bangsa ning guriang. Sedurunge isun ungkapaken tujuan, Kian Santang uga ngrasakaken banget pengen weruh sapa setuhuning yaksa dinawa arane. Tambu marang aku, Iya isun tambu. aku kang jejuluk sanggal wulung luwung jenengan aku ya. Sanggal luwung arane. Ya, Lamun pengen weruh kelawan sanggal luwung, kedulen-dulen Kian Santang sampai mlebu manjing ning sejroning alas gedening luar biasa. Iki pengen hanya numpang lewat anane. cuman pengen liwat konon ya. Iya, Kawruana Kiang Santang, apa sanggal luwung? sira kelawan aku sejen sifat yen sira manjing ning panggonan aku panas kenang ulah perbuatan yang sira. Sanggal luwung. Ya, Kian Santang lakas retik mengusik kehadiran lan uga ketentraman bangsane awakmu ananing sejroning alas kian. Kian Santang mung numpang lewat tulung tutukaken dalan kelawan isun Kian Santang. Kiang Santang, Iya, aku ngomong sepisan maning kelawan sira. Lung tulung tinggalaken panggonan aku luruh dalan sejene ya. lamun dadi rajak seestuning setenganing dalan sanggelewung sarak awakmu gede oli nambani isun cilik oli ngongoti ora ginir semenir ngadepi kelawan awakmu sanggelewung sing gede ning luar biasa. Arep mubadira kenapa sira ning waktu kian? Pitotama kelawan awakmu sapa sing pinunjul sanggelewung. Wah, Kiang Santang, Iya, sumbar-sumbar kemanigan ucapane sombong sira ya. senajan si awakmu bangsaning para datu bajibita wenang lara tapi orang wenang pati, kesempurnaan iwal deke manusia, kesempurnaan ila wujudining manusia, lakad daya kelawan upaya isun pasrah kelawan Gusti Allah azza wa jalla. Kiang Santang, Ya, yen nugaring sira beber kepanen, aku ra sirap kelawan sira ya. lamun estu pangandikaning sang gelumung kaya konon tampanana dampal tangane isun Kian Santang apa sing dumadi kelawan awak. Aja keke ngomong sira Kiang Santang tibakna dampal tangan yang sira. Serong, ayo. Sang gelumung Ya, ajang nyurut roda amarah nafsu ni isun Kian Santang. Lamun awakmu dari sumbul dari raja setengah yang dalani isun Kian Santang, apa sing bakal dumadi kelawan awakmu sang gelumung? pokna kabeh ilmu yang sira Kiang Apa Santang. sing dumandang Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi biyadihi malakutu wa ilaihi turja'un. Allah, Allahu Akbar. Yen. Ramaresi, katuran Ramaresi.
ingkang tekaning mangsa wis ngancik tekaning janji. Bang putih ninggalman sing telitilan ngati-hati sing awas tindak lakune Mama Bumi Tamar minangkane Mama Bumi panguragan induk dewi Mama Bumi Tamar Mama Bumi Tamar sareng ada dia keding saking lengkong dewek kang mirengaken kang dijaluk adedi Mama Bumi Tamar dewek dalan-dalan Mama Bumi Tamar ngaturaken matur kasuwun minangka Mama Bumi panguragan induk Mama Bumi Tamar dewe Mama Bumi panguragan induk sesampune matur kasuwun. Ger Kian Santang Kepatiwasa Sira mangkat sing tanah gantungan justru yang rasa penasaran anane ujian-ujian saking enak dudu baing sun sengaja nyidrani marang awak ananging tekuji lan terpuji segala perilakumu ibarat emas diuji karate karo panaseng geni yen manusia tekuji kelawan bentuk kesabaran dudu sing kayang kono anggone sira mangkat tanpa pamit tanpa saizin karo ayang Rajendra apa sengaja sirarepan luru bobotan ilmu sing sempurna apa kurang kanggone yang rempuh Rajendra kanggo bimbing lan ilmu-ilmu sing den curahaken marang sira petis manis mendrang pengeneng kacang bapak dwi bos lektor mantan majikan pemuda Kertayasa ada dia gede minangka saking lengkong dewe Mama Bumi Tamar Mama Bumi panguragan induk masahol saking cipinange geding aja lali salawasi
selaksa duka sewu bebenduh asrah pati nyuwun pangapura ngamarasi sanes kian santang artine nutuki krodaning amara nafsu apa sing dari pengajaran Ramaresi kelawan kula kian santang segala pangawruh sing pernah din ajaraken kelawan kula sanes kula pamer ning atapaning Ramaresi Kacindra tapi lamun kudu weruh ning sajroning batining kula nangapa ninggalaken talang gantungan Pulau Kelapa pamit tanpa permisi ya kelawan dirining Ramaresi Kacindra kian santang duwening salah sawijining tujuan Ramaresi pangapura kehilapaning kula kian santang Ramaresi manusia wajar dua tujuan ananging carane aja kayang kono rumangsane Ramaresi Rajen bing-bing siras ngawit no sampai gede semua Mama bumi taman minangkan ekang mirangaken aja lali bae selawat sesrang adede geding minangkan nih ya wajar wong tua rasa kehilangan mulane segala rencana apa sing dadi ban unek-unek mending terang-terangan karo kaya kenen pemikiran ning kula kian santang Ramaresi apa Ramaresi boten nuruhi kadang sing tuane kian santang Ramaresi babar kenapa kakang Surosoan sing ana ning wahanten Surosoan putrane Kanjeng Ibu Kentring Manik Mayang Sunda patutan kelawan Kanjeng Rama Jayadewata ya minangka kadang tuaning kula kian santang Ramaresi oh apa Ramaresi boten weruhi kabar pawarta gending lamat karana sing uning kakang Surosowan duweni keturunan putri saat saya kiti jejer pasang kelawan putrane kaya dene Raka Rara Santang Resi yak sing arane Sarip Hidayat Tua patutan kelawan kabungan dan Ramaresi sesampune matur kesuwun Pandawaban Bapak Hafiz wong rawan dewek sareng kos ngeron kang ngrengaken Pandawaban dewek Bapak Hafiz wong rawan kos ngeron Pandawaban Bapak Hafiz minangka wong rawan dewek matur
Hafiz Dewi. Pandawapan ke Hafiz wong rawan. Bos erone keding mama pemit tamar, mama peminduk dewe. La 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 la. Papai Dwi, Papai Adi babos pupur, sarang mama pipi, mama pipi, mama pipi, mama pipi wong Cemaras Kidul, ada di wong Lengkong dewe. Oh, tadi tujuannya kayak konon. Cekake sing kaya konon Ramahasi. Ada urusan keluarga. Ya jare gablenake ning kadang tentu blenake ning kula Kian Santang. Pegot kula ning gajah ya aja pegot wong sanak belah maduluran Ramahasi. Bulane pamit permisi kelawan Kanjeng Ibu. Subang keranjang. Ninggalaken talang gantungan tanpa permisi kelawan Ramahasi Gajendra. Mama pipi wong Cemaras Kidul. Kin mengkene Pripun Ramahasi? anane sira tujuan arep tetilik sing anane keluarga ningkah. Menurut pirasate isun sira aja balik ning Bahanten. Napa kuno Ramahasi? Sebab ana tujuan sejen sing perlu dirampungaken ing sira. Mantan majikan pemuda Kertayasa, Mama Bumi Tamar, ada dia keding. Sira balika mering hamparan Gunung Jati. Kados pun apa kula berbalik arah nuju ananing amparan Gunung Jati. Sebab lebih penting ning kana lamun dudu sira sing ngatasi ya laka maning Menghadap kelawan ponakan yang kula Ramahasi. iya Kula manut apa sing diperintah kelawan Ramahasi. Kapan kula badhe pangkat nuju ning amparan Jati Ramahasi? Ada di wong lengkong matur kasubun, ada di wong lengkong Mama Bumi Tamar maka hormati. orang anak detik kang bagus iwal detik yin sira kudu mangkat ning hamparan kaul. Dadi kula berbalik arah kengken nuju ananing amparan Jati. Tekanana dingin merana ayo sira beber layar Andung besuki nerjang ombak dayung sampan pengabdian. Dongo kelawan mustajabat doane Ramahasi mugia kula andung besuki Ramahasi. Andong Waluya Jati muga-muga sira selamat kanggo ngatasi apa sing dadi kendala sing ana ning hamparan kayu jati ing Gunung Jati. Pamit kondur kelawan arsanipun panjenengan Ramahasi. Sampurasun. Rampes Astagfirullahaladzim. Mugia kian pekeling kanggo isun kian santang duh kacung sarip hidayatullah aja kaget paman kian santang rawuh kacung agung palamarta. Sinjang kirut sejati neng wayang sejar gunung dinayung rame-rame suarane
selamat ngawang-ngawang kepirang sing ketepian sempla-sempla malebeyane Mama Bumi Tamar Raden Bagus sapangarane pantes luwes disawangi pantes luwes madi sawangi aye arjo bos pasir dewek mame pipi wong Jemaras Kidul Mas Gatot Mas Gatot Mas Gatot sedulur saking trio dewek bos pasir Keding Mas Sahul saking Cipinang dewek Mas Sahul dewek saking Cipinang mantan majikan pemuda Kertayasa ada di wong lengkong dewek Mama Bumi Tamar Mama Bumi Tamar Mama Bumi induk sing hormati kineman katone mane Mama Bumi Tamar Mama Bumi induk jangkrik dami semlang tinggal kari dalan-dalan Mama Bumi Tamar Mama Bumi induk matur kesuwun Mama Bumi Tamar Mama Bumi Tamar Mama Bumi induk dewek ngaturakeun matur kesuwun Mama Bumi Tamar matur kesuwun sareng Pandawan Bapak Wiswarawan Posirone Keding ada di Mama Bumi Tamar matur kesuwun Alhamdulillah Haji. Senajan adoh ninggalaken pondok pesantren Amparan Jati ngincangi Rama Guru Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah Mama Bumi Tamar Mama Bumi Tamar ada di Keding najan sikil kerasa pada pegele najan awak kerasa tekloke ya ora dirasa saking semangete pengabdian karo Rama Guru Kanjeng Syekh Syarif Hidayatullah Raya sing aran pegel sing aran payah ya wajar aran negah manusia biasa sareng mamereni bos rombongan saking Kempol Kulon mamereni